racik-racik gawe jenang jali. Bapak ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, berkah dalam Gusti. Kados pundi kabar panjenengan, mugi-mugi mlebet ing Minggu Advent ingkang kaping 3, kula panjenengan sansaya semangat anggenipun gegulang iman kapitadosan. Langkung-langkung mujudaken iman kanthi ngudi sansaya saged ngabdi Gusti lan ngladosi sesami. Tentu sedaya menika saged kula panjenengan tindakaken yen awake dhewe duweni iman sing bener, iman sing mantep. Yen boten, mangkeh tentu awake dhewe tiba-tibane ya malah dadi wong parisih. Omongane apik, nek-nek ngarep wong ya solah bawane apik, ning kanyataane atine kuwi ora apik, prasangkane kuwi ora becik. Wawasan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi Gusti Yesus ugi ngadepi tiang-tiang Parisi lan para pinituaning Yahudi anggenipun mujudaken pangabdinipun dumateng Gusti Allah kanthi ngladosi sesami. Pancen ora gampang nggih Bapak Ibu para kadang kinasih. Mbuh awake dhewe kuwi dadi pemimpin, dadi pengurus utawa kosok wangsulipun awake dhewe dadi umat biasa, kadangkala ugi mboten gampil ngadepi pemimpin utawi pengurus. Pancen ingkang sae yen kabeh sami kerjasama, bersinergi, lung tinulung lan sami nyengkuyung anggenipun mujudaken pasamuan suci ingkang langkung sae. Nanging kadangkala ingkang dados pengurus, ingkang dados pemimpin kados kula ngeten iki sok-sok ya terus migunakake wewenang panguwasa menika kados ratu sing pancen duweni wewenang kanggo naklukke tanda kutip umat, kudu padha manut karo aku. Nah, kadangkala melesete wonten ing ngriku. Lan yen wonten umat sing diduga badhe nglangkai awake dhewe, nglangkai pengurus, nglangkai pemimpin menika terus disingkirkan. Minimal awake dhewe terus rumangsa lara ati. Kok aku dilangkai to? Kok aku ora dianggep to? Lan sanes-sanesipun. Padahal wonten ing pasamuan utawi ing cara pandangipun pasamuan suci, dadi pemimpin kuwi dadi abdi, dadi pengurus kuwi dadi abdi. Mila yen umat sakjatosipun badhe milih pengurus, milih ketua lingkungan, milih ketua wilayah, milih ketua dewan paroki, nah menika ingkang dipun tingali sepisanan ya kepriye anggone ngabdi. Yen milih ketua lingkungan minimal ya kepriye calon-calon menika anggone bisa ngabdi umat sak lingkungan. Isa ora kira-kira. Umpamane ngunjungi umat keluarga-keluarga sak lingkungan kira-kira calon iki mampu ora? Apa mampune mung perintah? Semanten ugi milih calon ketua wilayah. Calon iki iso ngabdi umat sak wilayah ora? Aja ngasih anggone awake dhewe milih menika mung merga pekewuh, mung merga rasa hormat segan, mung merga ora aktif kanthi pengarep-arep nek dipilih kuwi mengko njur aktif, mung merga relasine wis apik. Nah menika kirang jangkep. Gusti Yesus ugi ngadepi tiang-tiang Parisi, imam-imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi ingkang sumelang yen panguasane menika dilangkai Gusti. Awit menapa anggenipun Gusti ngabdi ngladosi sesami, ngladosi umat Yahudi menika kathah sing remen. Lajeng kathah ingkang nderek Gusti, kathah ingkang lajeng nuruti menapa ingkang dados sabdo dalem Gusti. Nah menika lajeng nuwuhake rasa sumelang
tumraping imam-imam kepala pinituaning bangsa Yahudi lan tiang-tiang Parisi ingkang ing tengahing masyarakat Yahudi kala semanten pancen duweni wewenang, duweni panguwasa ngadili. Kowe bener, kowe salah. Kowe suci, kowe najis. Mila umat Yahudi kala semanten estu hormat dumateng imam-imam kepala, ahli-ahli Taurat, tiang-tiang Farisi, lan ugi pinituaning Yahudi. Nah, rikala Gusti Yesus wiwit makarya mujudaken pangabdinipun dumateng umat Yahudi, nah tiang-tiang menika sami sumelang. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapethik saking Injil Matius bab 21 ayat 23 ngantos dumugi 27. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem, kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika semono Gusti Yesus mlebet ing padaleman suci lan ana imam kepala lan pinituwa Yahudi sing padha sowan ing ngarsane nyuwun priksa. Panjenengan tumindak mekaten menika saking pundi wewenangipun? Gusti Yesus paring wangsulan. Aku genti takon marang kowe. Yen kowe bisa mangsuli, aku ya bakal kondo anggonku tumindak mengkono mau endi dasar wewenangku. Baptisane Yohanes iku asale saka swarga apa saka manungsa? Wong-wong mau padha rembugan. Yen padha dak wangsuli saking swarga, mesti didangu ya gene kowe ora percaya. Nanging yen diwangsuli saking manungsa sing dak wedeni wong sak bangsa. Awit kabeh padha nganggep nabi marang Yohanes. Wasana padha caos wangsulan marang Gusti Yesus. Kula mboten mangertos. Gusti Yesus nuli ngandika, yen mengkono kowe ya ora bakal dak kandhani endi dasar panguwasaku anggonku tumindak mangkono. Makaten Injil dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, yen pimpinan menika dibayangke kursi, pemimpin menika dados ratu. Dadi lungguh neng kursi ongkang-ongkang isone mung dawuh, rakyate kudu taat. Kadangkala wonten ing pasaman suci pemahaman ingkang mekaten ugi kalampah. Sing dadi ketua lingkungan, sing dadi ketua wilayah, sing dadi ketua dewan paroki, menika kadangkala sing dipilih mergo iso mimpin kaya ratu. Sing isane duwah dawuh ning nek kon nyambut gawe, kon ngabdi, menika mboten saged utawi nul. Nah, yen wonten ing pasamuan awake dhewe anggone milih pengurus kados mekaten, ora bakal dadi pasamuan suci. Semanten ugi kados ingkang dipun adepi Gusti Yesus, yen ana potensi-potensi, yen ana peluang-peluang ning malah rumangsane dadi ancaman. Nah, pengurus utawi pemimpin ingkang nyawang mekaten menika ugi malah ngrusak
Umpamane nggih, umpamane. Dadi ketua lingkungan dilalah ana umat sing pinter, lengabdi yo luar biasa, kaya-kaya ora diwudel. Yo neng lingkungan, yo neng wilayah, yo neng paroki terlibat. Nah, kadang kala dadi ketua lingkungan terus rumangsa dilangkahi. Apa meneh cedhak karo Rama? Wah, tambah sumelang. Mila dadi pengurus, dadi pemimpin menika kudu dadi abdi. Sansaya kepemimpinane kuwi dhuwur, nah kudune sansaya bisa ngabdi ingkang kathah. Sansaya bisa nglonggarake wektu, tenaga, pikiran ingkang langkung kathah. Lan anggenipun kula panjenengan sami ngabdi menika mboten adhedhasar aku taat, aku wedi, aku ora taat karo pemimpin. Nanging adhedhasar pranataning pasamuan suci. Nah menika ingkang dados wujud awake dhewe ngabdi Gusti lumantar ngabdi sesami. Ning nek awake dhewe anggone taat, anggone suyut kuwi mung mergo ramane, mergo ketuane. Nah, menika ugi awake dhewe dadi umat sing durung pas. Awit menapa anggene awake dhewe ngabdi menika nggih mujudaken iman kapitadosan dumateng Gusti. Nek pemimpine salah, ya kudu awake dhewe benerake. Yen bapak ibu umpamane ngertos Rama salah, ya kudu dikandani. Iki lho Rama aturane sing bener, Rama wau salah. Nah, ngeten niku. Ning aja ngasik nyalahke Rama mergo mung sak ngertiku. Sak ngertiku biyen ngene-ngene iki, kok Rama saiki ngono. Nah, ampun ngantos mung dasare ngertiku, ning dasare kudu aturane pasamuan suci. Mbuh kuwi ana ing kitab hukum kanoni, dokumen konsili Vatikan, utawi kebijakan-kebijakan keuskupan. Nah, yen saged nindakaken menika awake dhewe le mimpin utawi le dipimpin menika nggih amprih mulya dalem Gusti. Aja ngasik yen kula panjenengan dados pemimpin menika namung dasare pengertianku, pengetahuanku, mboten, ampun. Yen awake dhewe dipitados dadi pemimpin, dadi pengurus, ugi wonten ing pasamuan suci utawi ing masyarakat, awake dhewe kudu gelem sinau pranataning urip masyarakat, pranataning urip pasamuan suci. Minimal gelem maca. Aja ngasik dadi pengurus, ketua lingkungan, ketua wilayah, ketua dewan paroki ora gelem maca aturan-aturane pasamuan suci. Amengko ora berkembang, ora iso maju. Mergone sing dingerteni sing biyen, ora sing sesuk utawa sing saiki kanggo sesuk. Nah, tiang-tiang Parisi, imam-imam kepala lan pinituaning Yahudi menika gambaraken tiang-tiang ingkang boten kersa maju, ora gelem sinau menggaing pranataning gesang iman sing luwih modern. Nah, Gusti Yesus menika paring tuntunan dumateng masyarakat Yahudi gesang iman ingkang enggal. Allah menika boten sing tebih neng swarga, ning Allah menika yang Rama. Allah menika boten nyingkiraken tiang dosa, tiang sakit, ning Allah menika ingkang rengkuh, ingkang marasaken, ingkang mitulungi. Nah menika lah wujud iman sing modern, iman sing enggal. Nah, mugi-mugi bapak ibu para kadang kinasih lumantar mongso Advent menika langkung-langkung ing Keuskupan Agung Semarang, awake pun piyambak nyawisaken diri mlampah mlebet wonten ing arah dasar Keuskupan Agung Semarang 2021-2022. Nah, mugi-mugi lumantar arah dasar menika awake dhewe bisa dadi abdi-abdi ning Allah ingkang modern, ingkang wantun maju, ingkang wantun adaptasi dumateng kawontenaning jaman, ning tetep kanthi iman sing jejeg saengga tetep awoh biyet. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.